sumerba arum gandanyo gandanyo sasmita jati sasmita wangsiting dewa Sawarayana Sri Katulu Gagah mereka gambira lampahing prawira tamtama hangangkat karyaning praja sembada Wirutama sembada Wirutama Mula tingali paman Sengkuni sampun miyos saking kasatriyan Madukara. Menapa wasing parembakan paman? Kang putra Banjar Junut pun Dursasana cumadhong kabar. Kula putra ing tirta tinalang pun karata marma ugi cumadhong dawuh paman. La paman Cengkuni paman. Camut cawet tawis dangu. Anggenipun para Kurawa mangkempal nenggo dawuh andika paman Cengkuni. Kula pun ganti ngaturaken tirta Cantaka, tirta Bayu Cantaka kodhok Pancengkuni kaya kodhok. Kula pun putra Sindhu Jayadrata nyadhong dawuh paman, putra Pedhanyangan kula pun swatama nyadhong pawarta paman. Ya ngger anakku kabeh kulup sata Kurawa. Aja nganti slindro sing dadi rasamu dina sak mengko sing rembug aku lan gurumu.
Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake sedyane anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pergiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Anggara Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Astina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara dina iki lagi gandrung kayung-yun karo kasulistyaning Warna putri Madukara si Pergiwa. Mula iki mawana kasatriyan Madukara si Janaka wis sarujuk mbok menawa ponakanmu Lesmana Mandrakumara dhaup kelawan si Pergiwa. Iki tegese dedhaupane si Gatotkaca lan Pergiwa sida wurung, Nger. Walah dalah. Niki mengke mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Wong duwe gawe mantu wis kelakon nyebar undangan lah kok dibatalake. Mesti kemawon gelandang carang saka pucuk man. Bener kandamu, Dur. Pirembukananing Madukara durung rampung iki mau kedadak ana tekane Satira Randu Gumbala. Bocah degleng si Antasena. Sajake Antasena ya wis ngerti yen tekaku lan Kakang Durna gawe horeg ngicuk-ngicuki kahanan. Ya dalah. Jadi sampeyan niku wis krasa lho, Pan. Wis krasa sampeyan niku tukang ngicuk-ngicuk, tukang provokator, kan? Ning sampeyan ora mendho ning malah ndodro. Jagat niku pun nyekseni, umat niku pun ngakoni, Pan. Jal saiki kula takon. Wong sing seneng wayang niku napa enten sing omahe kok ditempleki karo gambar Sengkuni niku napa wonten? Ora enek. Adate yo majang gambare Semar, Prabu Kresna, Werkudara niku pratandha wong niku akeh sing ra seneng kali sampeyan, Pan. Mula sampeyan kudu ngilo kaca, Pan. Aja kanthi kedlarung-dlarung. Wong edan iki. Kowe iki yen kabeh mangkat, kowe kudu mangkat aja nganti mbalela marang perintahku. Bakune dina iki kabeh kudu mangkat. Mangkat pundi lho, Papan? Nyeblake klilip kang ngalang-alangi dedhaupane anak Anggar Lesmana Mandrakumara kelawan si Pergiwa. Maknane Antasena dipateni. Lah rak tenan to. Mateni wong deh. Pun kula tak terima nyawang mawon. Kurawa kok kasil mateni Antasena, kula rabekke melih manjenengan. Oh iblis iki. Ora caturan karo Durmagati Swatama. Kula wonten dawuh Paman, metu njaba. Merga yen ora ning njaba engko ndak dadi. Yo, cakep elek to, cakep elek to. Tuwek go patutan kok. Durmarai rusak wae. Ora iki serius. Metu njaba natap bendhe kaping telu pisan dandan pindho nglumpuk kaping telu kabodholake lho nggih Paman dateng sendika amit madal pasilan mangsa nembah kang piniji Sang Swatama nedya bidal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya hanampi dawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendhe bidal Gya bidal sangganing Sata Kurawa yen Cinandra saking Mandrawa lumaris glaring baris Yo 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 yo. Penting mumpung tengah budale patio mantan kerja
ini mantene Antasena. Apane sing yo yo yo. Bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumregut tumanduk kang samya alumaris hanempuh reksa gung kusuma wicitra wasenggana piye Antasena Kakang Antareja Antasena kepiye sajake
Dedaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Arimbi bakal ana sing dadi pepalang. Kusik aja waton kandha nanging kandha sing awawaton. Antasena janjane ana perkara apa Yayi? Ngene ya Wakapi lan Kakang Antareja. Dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Arimbi dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap kahaton lir kincang ing alis. Lir kincang ing alis risang maweh gandrung. Ing rembug wis gumathok antaraning Jodipati lan Madukara. Lah kok ana kedadian kaya mangkene iki. Janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena? Aku ora gumun kok Pakde. Merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengkuni. Sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina. Antasena isa kandha kaya mangkono merga kabare Paman Janaka bakale tetep duwe gawe mantu. Nanging mantene lanang disalini saka praja Ngastina. Wis jal, piye ngono kuwi? Ayen ngene carane wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Ngastina kok Wakapi. Sigra bala kang tumingal perang jampo samya medali. Leratate wileting koto. Danyuwangkong manguncang niti benjang sang aji mijil. Latinyo ngedali uwus Trusna Sura Wilaga kaya buta singa wregil. Ndak sawang kayana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang. Kae sajake barisaning Sata Kurawa. Kurawa bosen urip. Aja karonden gawe ing Galipapak ditakoni apa perlune. Ayo Pakde tak derekke. Handedel gayuh dekono risang Ramandaya Pati ana yaksa goncang krama namane Welakatak sini jejaki jroning wareh.
Marek. Paman paman apa waratane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine denani yaya suduk coco prapteng kikir sukmane ilang raga karingan lintre kethek putih ora pangling anoman bocah saka lima haswatama ya kowe ngerti sing dadi boron laronku ora ana kidang menjangan kang sumliwer dudu bangsaning kewan. Lah banjur anak warku Dara Si Antasena sing tak goleki. Apa butuhmu kelawan Antasena? Dadi pepalang anggone anak Anggar Lesmana Mandra Kumara bakal dhaup karo Si Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi bakal kajatuh krama kelawan anak Angger Gatotkaca. Kowe wong Kurawa, Kurawa kuwi wong jaba. Ora sah melu urusane Jodipati lan Madukara, kethek tuwek elek ndang bangka. Sumingkira, apa kelakon tak lokke sak dosamu kowe. 1000 bareng maju 100 bareng ambrus prayit nang ati-ati. Lena pangindamu kecandak lakon dadi pengewan-ewan kowe. Ikatan yang berwalang tandangmu Hanoman.
Yo, durung kalah aku. Oh, baik. Cepol dadamu. Mati. What? Mati. Ya. Wet. Oh. Mati. Hey ya. What? Ada yang hei wet mati aku wet wah oh iki sing tak goleki Antasena. Paman Kartomarmayu maju ke Prangarsa ngejak pirang dina ladeni. Ora bakal mundur jangkah cobanen. Wo. Otar. Ambruk. Canda. Macam-macam dengan saya.
Hati aku ket. Oh. Ratu Sindhu Jayadratna kang dadi musuhmu. Somak blunus lho bareng melbu kok lemahe nutup neh mau buka lho bareng melbu kok nutup neh kok beda karo nggone wong omah ya angger ditutute nek mlongo mutar ho het pat dangak sithik dangak neh pisan kas ya ketiban bindi pedhot bangkekamu kowe minggat wosok balungmu kowe. Hei. What? Wah! Oh! Mati weh. Het! Mamprung kowe. Hey! Hey! Hot!
kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabto ladalah layak Antasena kemlinthi ana sing ndekengi jebule ayo wong telu bareng maju onangan Dursasana tencang jenggot kruncal kowe siluman nula wem Andarja ayo maju karo karisa leganing ati ku ora bakal gigrek muluku salamba wait yo pilihan le hot kliang gerutuk hot canda antemake canda kuwangake oi Dursasana jaya Dursasana menang Dursasana jaya gedang bosok gaglaken pikir ayo le oh ayo liang gerutuk tanda bantingake tanda uncalake Dursasana jaya Dursasana menang Dursasana jaya Dursana menang yo ayo teman-teman ayo ada yang wush
basa Dursasana koklok Dursasana basa mundur le ngaturi ketewasan Ndara Pandya Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sering Sakta Kurawa tambah kungkih Srakatite Paman Sengguni lonjong mimis lampahipun mlaramingkus napasipun wonten perkawis menapa paman ngaturi ketiwasan nggih sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gatot Kaca lan Pregiwa ketitik sak menika para Kurawa dipun ajar dipun pala gandhang Kurawa nyuwun pengayoman nggih Antasena murang tata tibani pusaka ora kendang derajat apa kuwi Oh. Wah, Antasena. Hanoman malumpat sampun prapting witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanudya yukura aking ing Yayi Antasena kendhang kapracundhang kenging dayanipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun Wanoman ya jagat ya dewa ya Bathara nggih upami kang Paman Janaka dipun tandingi kula wasu melang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pebunden Pandhawa lajeng ngersanipun Siwa Senggana becik nyimpang dalan kemawon wong ngalah niku mboten kalah kok nggih
kalian nderek memuji murih pedhut pepeteng menika enggal sumisih nderek ngestakaken dawuh. Ana kitung rumah saing panci wengi teko ayu luputa ing waran luputa dilahi kabeh jin setan datang urun Sekar nadang kumekar kaduk retno bremoroni sapsarine rengengan sikumbangiku antuk sejatine Senane lumrah lesu maria arabar laju ibere lumayan ing awan metro ingkang Gek sadulita hemel-hemel lae-lae nitik saking lagak lagon lagian ingkang beneh saking padatan kadosipun wonten ingkang dipun penggalih sumangga kula aturi paring dawuh Ndara Semar menika minangka dados batur ingkang mengkuwerdi pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangi pepeteng udari reruwet andika Ndara Abimanyu. Wa Semar ora gantalan suwe maneh kakangku sing tak tresnani Kakang Gatotkaca bakal nambut silane ngakarami. Sing kudune Abimanyu melu seneng nanging ana ganjelaning rasa kang mahanani kaya ora kepenak ati ning Abimanyu. Iki disebabake saka apa ya Wa Semar? Ndara sampun goreh manah dika
Ndara Gatotkaca menika sampun asring nampi pandadaraning agesang wiwit bayi mula sampun kajedi wonten kawah Candradimuka minangka dados jagoning dewa amrunah satrumurka mungguing kayangan. Dados menawi pala kramanipun Ndara Gatotkaca niki mengke wonten pepalange Semar pitados. Pepalang niku mboten bakalan dangu mesti enggal sumisih kok Ndara. Sampeyan gondeli tembunge Semar. Sing arep rusak karo sing arep dandani niku mesti langgeng sing bakal dandani Ndara. Niat langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Kakang Antasena kindang kapracundang tumibeng ing Bantala iki piye wa Semar kula aturi pinarak ingkang sekeca Ndara Antasena kula ingkang bakal paring usada Gus. Semareka den prayitna asmunira ririh eko ambalik titiyani gandayani ing Kakang Antasena kados pundi larah-larahipun ngantos paduka Kakang saged kindang ngantos papan mriki. Waduh Abimanyu ketiwasan. Iki mau aku bubar wae saka Madukara sak perlu nanjihake babagan pahargyan ing adicara panten kang ora suwi meneh bakal dumadi. Lah kok ramamu Kanjeng Paman bakal murungake dedahopane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Pergiwa iki kabeh bisa dumadi krana ramamu Kanjeng Paman Janaka kena urup-urupe wong Astina. Aku bisa kandha kaya mangkene merga ramamu Janaka tetep bakal duwe gawe mantu ning mantene lanang disalini ya kuwi si Lesmana Mandrakumara. Nganti ndak rewangi aduta sing balung uleting kulit kelawan para Kurawa. Ewadene aku malah ditibani jemparing kelawan ramamu Kanjeng Paman Janaka ya Abimanyu. Ora maos kedusan kula Kakang. Ngantos Kanjeng Rama wantun nibani pengabaran dhateng Paduka. Ora kok Abimanyu. Aku ngerti bapakmu kae lagi lali kok, Le. Kae lagi lali. Muga-muga enggal pinaringan weling. Kula ingkang ngaturaken pangapunten awit kalepatanipun Kanjeng Rama Kakang. Wis ora perlu dirembug. Saiki bakune piye carane supaya perkara iki enggal rampung Abimanyu.
minangka panebus kula ingkang badhe ngrampungaken dedamel punika Kakang. Piye seranamu le? Kula badhe sowan wonten Jodipati matur kalian Siwa Werkudara mbok menawi kanthi cara kula matur dhateng pun Jodipati perkawis menika enggal saged pundhat Kakang. Yo, yen pancen kowe mangkono enggal budal Abimanyu. Wa Semar aja negake marang lakuku. Kula ingkang tansah humiring lampah paduka, Gus. Hina sumubangi wangarana kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro sageter kini donganing kulir wuwu sing pinipanco ing Gatot. Kula wonten dawuh Rama Kyai sadurunge kuwi netepi gapuraning bebrayan kuwi bakal tak sangoni kawruh sumurupa wong lanang kok wani rabi mono kudu nggondheli patang perkara catur perkawis kala wau menapa kemawon Rama Kyai. 1 Wisma, 2 Curiga, 3 Turangga, 4 Kukila. Kula nyuwun dawuh mungguh jlentrehipun kados pundi Rama Kyai? Wisma kuwi omah kuwi sipate ngiyupi lan ngayomi sing manggon ana kono. Yen udan ora kudanan, yen panas ora kepanasan. Maknane wong lanang kudu duwe sifat wisma, kudu paring pengayoman marang kulawarga, utamane marang bojo lan anak. Kapindhone curiga kuwi keris kuwi wujuding gegaman utawa piandel. Tegese wong lanang kudu duwe piandel nyukupi kebutuhaning keluarga. Angka 3 ya kuwi wujude turangga. Turangga kuwi tegese jaran-jaran kae playune banter. Maknane wong lanang kudu banter pamikire landhep panggrahitane. Bekasane wong lanang mau bisa ngrampungake perkara kalamunta sajroning bebrayan mau lagi ana perkara. Ewadene sing pungkasan wong lanang wani rabi kudu duweni watak kukila utawa manuk. Manuk kae swarane apik bisa gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake. Tegese wong lanang sajroning omah-omah tembung sak tembung kudu dijaga. Aja nganti gawe catu atine wong wadon, jalaran wong wadon kuwi atine alus, kesinggol swara banter. Sithik wis keronto-ronto atine. Nuwun inggih Rama Kyai, sedaya dawuh pangandika paduka badhe kula estukaken. Ya. Yen wis pancen madhep mantep sing dadi rasamu. Aku kang dadi wong tuamu mung bisa ndedonga lan mangestoni. Muga-muga anggonmu bebrayan besok kalisa saka rubeda lan pangrencana apa wae.
manut laguning Kurawa ing muni patine Sang Abimanyu kena ing cidra ing bocah Plongkowati Abimanyu sing teka nuwun inggih wa ana parigawe apa unjuk atur wa mundi dawuh saking Kanjeng Rama Janaka mbok bilih dedhaupanipun Kakang Mas Gatotkaca lan Mbak Yu Pregiwa sakmenika dipun wurungaken wa Aduh kados pundi Kanjeng Rama Waduh Kanjeng Rama lelakon menapa ingkang kula sandhang kok ngantos kula gagar wigar anggen kula badhe palakrama kaliyan Yayi Pregiwa. Kuwi aja sambat karo aku. Aku ora mudeng apa sing dadi karepe Janaka. Ning nyatane kedadiane kudu kaya mangkene. Mbok menawa kurang nggonmu tirakat bocah ora gelem poso, ora gelem melek, ora gelem kungkum. Dadine bocah ya kaya kuwi. Rabi kari ngenteni dinane wae dadak batal ora sudi duwe anak aleman minggato. Dewa lelakon sing tak lakoni abote kaya mikul bumi layak to layak durung suwe kae Gatotkaca nate ngimpi kasatriyan Madukara kena dayaning ombak utawa banjir tinemune jebul Paman Janaka mbatalake anggonku bakal dedhaupan kelawan Yayi Pregiwa. Dewa banjuten nyawani Gatotkaca timbang aku nyawang Pregiwa rabi karo wong liya. Wong lanang kok ecek-ecek iki piye? Waduh. Rekata Sang Gatotkaca tinon mapakaraka sukta teka pira Kresna kah pecah ana kemawon kula wa Prabu tinimbang kula nglampahi kelampahan ingkang kados mekaten remuk batin kula. Sik to alon to dhisik. Ngene iki aku malih kelingan rikalane kuwi mbiyen lagi lahir wis dadi jagoning dewa. Ragamu wae dumadi saka tosan lan gegaman. Lah kok saiki kowe rabi batal wae kok nangis iki piye? Wong lanang kuwi kudu luwih jembar tebane. Wong wedok wenang nolak, wong lanang wenang milih. Larang brambang tiwas lombok, larang wong lanang timbang wong wedok. Prinsip iki cekelono. Karo dene jagat iki ora mung sak godhong kelor Gatotkaca. Isih akeh wong wadon kang ayune ngungkuli si Pregiwa. Kowe munggah kayangan njaluk widodari menyang para dewa mesti bakal diwujudi merga kowe biyen tau labuh marang kahyangan. Entuk widodari iki ora nyenengke, widodari iki panggah nom terus ndak iso tuwek. Gek bar diprawani sedina pulih neh lho prawane. Hah? Iya.
Ora demen kowe ya. Duwe bojo perawan selawase ora demen kowe ya. Nanging batin kula mboten kenging dipun selaki. Namung Yayi Pregiwa ingkang saged mlebet wonten manah kula Prabu. Ngene-ngene, tak kandhani ya. Cara aku biyen wong loro kok wis padha senenge, ning wong tuane ra setuju, napa ditengi riyin. Aja. Aja. Kuwi jenenge ngagak-agak tures ijo, ndak boleh. Nanging sekeca, sekeca ndasmu kuwi. Wis urung dadi hake kok blunas-blunus wae. Nek cara nom-nomanku biyen bapake utawa ibuke ora setuju, colong gawa lunga. Kakang Gatut. Kakang Gatut kaca paduka ingkang rawuh Kakang. Biyung Ban. Dalem Raden. Tak kei rokok 50.000 tuku rokok ning Tulungagung. Budal saiki. Nggih. Aku marani Yayi Pregiwa, ana kene aku mung arep ngucapake selamat menempuh hidup baru. Emoh. Wong tak enenge patiku nek lakone kudu kaya ngene. Ayo kawin lari. Karo mlumahe cocok angel karo lari. Nek bojoku wong ayu, lah kae lho bocahe. Pun kakang sing teka nduk. Kowe kok malah karo Gatut Kaca ki karepmu piye? Ayo Tut minggat tekan kene. Aja ngrusui calon bojoku. Lakon rabi karo Pregiwa yen wis bisa ngelangkai bangkine Gatut Kaca. Ngejak geger kowe. Melayu. Bocah ora ngidep isin. Wis ngerti dedaupane batal kok isih meksa menteng kelek ngendel-ndelke. Pregiwa badhe kula belani ngantos tetes sing getih kang pungkasan bosen urip kuwi keparat.
Iki Yayi Dananjaya napa? Wonten daya angin ingkang guncang raga kawula. Prasasat linala sanotot bebayu kula. Kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Lho, lah si Adi bubar. Ngopo kok iso kaya ngene? Badhe ngukum Gatotkaca. Lho. Lah perkarane kula wurungaken dedaupanipun kaliyan anak kula pun Pergiwa, piyambakipun boten trimah. Njur anakmu arep kok jodoke karo sapa? Lesmana Mandra Kumara. Lah iki. Kowe iki ya ngawur kok Janaka. Kowe kuwi satriya lho, Di. Rembug wis gumathok dina wis dadi, lah kok si Gatotkaca karo Pergiwa arep kok batalake. Dosa ngono kuwi, Di. Dosa ngono kuwi. Jal saiki aku arep takon. Si Adi iso mbatalake dedawapane si Gatotkaca lan genduk Pergiwa, jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami Apalakrama kaliyan anak kula pun Pergiwa menika tembinipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun hitungan Pancasuda. Yayi, kowe kuwi kudune tanggap ing sasmita. Begawan Durna iki sapa? Pati Sengkuni iki sapa? Kuwi iki wong-wonge Kurawa bisa den arani dom sumusuping banyu. Sing arep duwe gawe iki Jodipati karo Madukara. Lah kok wong jaban rangkah arep melu-melu. Wong jaban rangkah ki arep ngrusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa. Ki maneka warna carane, Di. Klebu nganggo cara batalake dedaupan iki. Aku gumun karo kowe kok Janaka. Jare Kresna kelawan Janaka ki ibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujute yen ginigit tunggal rasane. Nanging apa nyatane kowe luwih percaya karo wong jaban rangkah kanthi dasar hitungan-hitungan sing ora cetha wujud lan nyatane. Inggih kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun dipun waluyahaken Koko Prabu. Ya. Jeneng sira Yayi bakal tak waluyakake nanging tak jaluk yen pancen Wisnu kuwi binelah panitise marang Kresna lan Janaka, rampungna perkara iki. Rampungna perkara iki kanthi kawicaksananmu Janaka. Inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Arep mlayu saadoh-adohku supaya ngadohi kasatriyan Madukara aku wis ora betah. Ratu Buta. Jenengmu sapa Buta? Aku Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langgaban. Kuwi sapa? Aku Dewi Pergiwa saka Madukara. Oh iki ta sing jenenge Pergiwa. Jebul ya wayu tenan. Sekawit aku arep mateni Gatotkaca merga kowe arep dadi judone Raden Lesmana Mandra Kumara. Ning bareng tak pikir-pikir tak rewangi adus getih tibake wong ayune kaya ngene kok njur arep dirabi wong liya. Ayo luwung tak rabi dhewe. Ora usah kok belane kanthi adus getih. Aku rabinen wae Buta. Tenane. Engko gek bujuk. Ora aku wis padha ora senenge karo Gatotkaca apa meneh Lesmana Mandra Kumara. Aku gawanen lunga. Aku rabinen Buta. Ayo ndak pondong nyemot ndak boyong ning negaraku Tunjung Langgaban.
sarata saking godha sakura kula yen atana mutusa sang sori Lesmana Mandra Kumara lan Gatotkaca wis cukup panggonmu rebutan perkara pergiwa nganti kowe lepya dina sakmengko pergiwa mapan ana ngendi. Kula tingali saking katebian wau Yai Pergiwa dipun pondhong kalian wujudipun Ratu Buta paman. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Sapa wae bisa ngayunake anakku Pergiwa yen wis bisa nggawa baline Pergiwa ana Madukara. Ula ingkang saguh paman. Yaksa Pradenta iki Raden Lesmana Mandra Kumara. Ya bener kowe iki jane kucluk apa mendho. Kowe iki tak bayar dikongkon gurumu Bapa Durna supaya mateni Gatotkaca. Lah kok malah Pergiwa mbok gawa lunga ki piye karepmu? Oh buta elek. Pergiwa ki ayu. Timbang kok rabi luwung tak pek bojo dhewe. Oh buta ora tau maca penuangan kowe. Lakon mati dening aku, kowe sing mati. Aduh, mati aku. Mendung mentiung mati kowe. Angger Lesmana Mandra Kumara batal rabi karo genduk Pergiwa piye iki Kakang Wakning Gondel Sokalima. Duwe murid siji kaya Yaksa Pradenta kaya bodhone ora umum. Malah dheweke sing milik karo Pergiwa. Yaksa Pradenta kelakon mati karo Gatotkaca iki tegese Gatotkaca sida rabi karo Pergiwa. Kurawa wirang mule wae di. Ora narimakake patine Ratu Gustiku Prabu Yaksa Pradenta ya.
Hasta Brata paripurna